Nanggung pepayung ana jiwane ngisor menawi mboten tepat imangke wonten rawipun paduka bapa danyang durna leres leres kula ingkang bapa saking sumpane mungkin parekse pangabiyantara paduka ngirana Prabu Kumala Dewa ngaturaken sugeng rawuh krawuh jinandika bapa penembahan sok keparang aturakan perbagi pono kerami katur jengan liko bopo danyang duno pojok kula tampi kabunding wistoko cinancang lungoyo mugen dada sakem cahyo nur cahya sakon turipun anak Prabu ujo pojas tetenipun kula ingkang bopo katur anak Prabu Kumala Dewa sangat datamun denipun kang putra jengan liko kula nampi bopo kata mereka pun di mustoko jinancang lumoyo miruhono joyo jimat rada gingkah iwanan putra jingan di kokulo bobo dan yang duno mugi-mugi anak Prabu lo gingkang wingking menikah sinten katingal singgah gagah prakoso menikun nitik saking busanganin pun salah sawi jinek narendro kisana paduka menika sinten wingking samping pundi menawi paduka Narendra sinten to dosa namaniro kisana paduka sinten sumangga pun ngendhekaken welah galah wis tumbara jagat manik raja dewaku sang Prabu ditepungno wingking saking negari kula Bagak Rewanda kulo mereka salah sawijining ratu saking negari kulo pun Gagak Rewanda kulo pun Prabu Jewo Prawoto kulo Jewo Prawoto nggih ngaturaken sebabang lembangi kulo konjuk sandhape pemudha pondoko Kanjeng Rama Prabu Jimat Pekunding kulo sutapa akare lega terus naneng nolo Jewo Prawoto puja puji astuning sumtam panono Jewo Prawoto nggih kula tampi asta kali kapun di pustaka cinancang lumaya muga dadosaken jenjimatipun putra jengadika kula pun Jewo Prawoto penal lenggah kapur langkung ngganti prayogi sabu Prabu ngestokno dawuh sinuwun Prabu calon mara sepah kula bapa penemban bapa sinawang brol mijil karang ning napas rebut rucun ing semu mengkuwi gatos ingkang sang langkung wanter pun sumangga ngendhikaken menapa ingkang dados wigatosipun paduka rawuh kekanten ratu saking negara Gagak Rewanda bapa Danyang Durna mboten namung putra jenengan ngangklungaken jangga nalinganken karna dawuh pun ampingeng badhe katur bapa penembahan bapa mesti kaning Narendra Tama Oh,
duduk monyor monyor pegantil putune kisah anak Prabu Kumaladewa Bopo Dayang Durna Bopo leres pisuan kula kakang wingkang putra pun Jawa Prawata sepisan mertuwi tumraping kasugengan ndungkap ing kemangka kaping kalih Sinun Prabu mboten wonten sanes ing samangke kenging menapa kula kang bapa kakanten kelawan inggih putra yuga kula murid kula kinasih saking negari Gagak Kelewanda pun Prabu Jawa Prawata nah niki niki Ratu Sugih Bandara Sugih Brana Dunya niku kathah mambra-mumbruk niki Jawa Prawata tur aku ingin dedaya sekti mandala guna wudhu bobot pilih tanding kasudi biane linuwih niki anak Prabu Jawa Prawata ing samangke siwek gandrung-gandrung kapirangu edanen wanita endah sulesti aneng warna mboten wonten sanes sing didani namung kedanen kelawan sekar kedaton negara guwa maya retna pun yoga panjenengan Kumalawati pramilane mangkaten kula sowan sesarengan kelangan yoga kula pun Jawa Prawata namung karana nebun-nebun enjang jejawa sore ngelamar yoga panjenengan katur anak Prabu Jawa Prawata niki niki ojo tumun junduwur di pandeng sing isor ngompor anteng-anteng temumpang lambe lah bareng di pandeng ora bisa suwe ora bisa suwe anteng-anteng temumpang batuk bareng di pandeng kepengen kikuk-kikuk pucuk menikok kahanan menikok kawun tengah nebol anak Prabu Jawa Prawata yang sama ke kepengen dadi yuga mantu panjenengan mboten batin lingsung, mboten batin gulung sedangkan kawi bawang panjenengan malah sengsaya moncer rasmo panjenengan sengsaya kondang kalau kengrat pilih Prabu Kumaladewa ratu saking negari Guwa Maya Retna darbe mantu saking negari Gagak Rewanda nah moncer rasmo panjenengan ratu leh Gagah Perkasa wudhu bobot pilih tanding kesudi biane nyuwun napa panjenengan mesti badhe dipun sembadani napa badhe nyuwun kawijayan kanuragan niki ratu didaya sekti mandraguna napa badhe nyuwun kadunyan niki ratu sugih ratu sugih kenging wastane berbanda berbandu berbanda badhe dunyane kathah mambra-mumbru berbandu tegese sugih prajurit sugih sedulur bakire niki pirang-pirang niki boten badhe ngujiwani pun samangke panjenengan lho kok badhe pikantuk mantu-mantu sing kaya niki nah goletane niki angel terus goletane niki angel anak Prabu pun sangga dipun tapi paklamar kula anak Prabu Jawa Prawata enggal dawaken kalikan kedhatan gut manjing samudra tulya dreng wilaganyung mumbuh